Oh iya. Karena kadang-kadang iya, alhamdulillah ya. Daripada ketemu gering nih. Iya. Kayongnya kepriwe lah gitu ya. Wong Bosanuri kang ngarit ngalor nyong ngarit ngetan dilalora pedukan. Iya, jane malah sekarang wong gering. Iya. Duitnya, Tapi wong gering kulite sake iya, kan ora. Iya. gering kulitnya awake Iya. ya ketone tapi kan ATM Iya sake kandel ya. Tulis sing penting waras sehat. Alhamdulillah. Iya. Mangga Bu Waranggono. Niki kapuri nembang nopo? Niki napa mbok wonten sing request niku megarine napa niku para DPR ya. DPR. Iya, DPR. Pripun? Oh, megarine podang kuning. Iya. Tenaga siji ngono ngene kon lah ya. Iya, ora maido. Ora maido lah ya. Ki sedurunge podang kuning ya, Pak. Diparingi jineman dhisik. Ben mandan slow. Iya, mandan kepenak ngawak. Iya, mandan kepenak ngawak kaya kuwe lah. Ayo. Titing-ting kakine. Jane mbel ngeri ya. Nang ding dia dolek uler. Iki. Jane sih angger dideleng wujute ya. Ora main ora. Iya, tapi wong pada kelangenan. Tapi sing penting kan rasane. Iya. Rasane gatel uler kingking. Gatel tapi gatel enak. Iya, keri lah. Iya, kayaknya iwak teri. Kembang lakone alona Paling kepenak nyawang. Iya, paling kepenak pancen nyawang. Iya. Nyawang karo maido. Iya, nyawang maido ngrungokna. Tapi sing lakoni ya. Sing lakoni ya. Iya kayak Kimat ya ngurak belang buri kayak gur. Yes, kena. Kimat denger anu karo nyung anu kepriwe sih. Iya.
sing lakone iki ya semutan ya Beng. Iya. Rike hitungane kaya nganu dikuwel-kuwel nang kono ya. Aku melu sagotule. Ya jak sagotule. Ayo ketika. Yo.
podang kuning. Ayo podang kuning. Podang kuning. Kan Romas ora. Sawan ning omah wis ora kasa. gelang kalung, yo. Ayo, kayak oh kayak aja kirim mlebu, nembe bae metu
wis mlebu maning. Metu wis mlebu maning. Penarine. Yo, penarine sing mlebu metu maning. Ki mumpung anu Mbok Ayu sinden ketone iki bombong banget ki dikunjara lega nang kene. Ora kaya kuwe. Ora maksudnya kan ketone genah. Kowe miki apa gelang kalung? Iya, mumpung lagi mandan larang. Iya, dilarang ora teng tuku. Nang kene Sekang Banyumas Karesidenan.
li mlebu dhisit.